Maesan pesenane wong ayu. Anggitanipun Nyonya Sumarti Ridwan. Sutarman lagi natah maesan saka marmer sing bakal ditulisi jenenge wong sing wis tinggal donya lan tanggale pisan. Amarga sesuk-esuk dijupuk putune sing daleme ana gandhekan kiwa. Kepeksa Sutar durung gelem leren anggone ngukir maesan senajan wis jam 09.00 bengi. Sucipta juragane kang omahe kanggo toko bangsane prabote wong mati kepeksa takon amarga dina iki beda karo padatan. Tar, kowe kok durung mulih? Wis yamene lho. Anu Mas, garapan iku ngewuhake. Yen tak tinggal wong kari 2 huruf meneh. Mongko jare sesuk-esuk diparani. Wis ben to Mas. Abot wong kadung janji. Masjid sare dhisik kono. Aku mengko tak metu. Wis to, aja sumelang. Mengko tak kancingi lawange saka njaba. Aku nggawa gembok lawang butulan. Wangsulane Sutarman tanpa mengo merga kepanteng gawean sing tansah mbutuhake mripat mencereng mandeng marmer kang dititiki mbaka sethithik kang padha gempil ditutuki palu cilik. Yen nganti tledor gempilane gegeden, saka ngendi bisa nambal gempilan marmer mau? Ya wis yen ngono, mangsa borong aku tak turu dhisik. Kandha mengkono iku Sucipta langsung mlebu gandhok. Sutarman nyambut gawe ijen lan lawang ngarep isih panggah buka. Ora suwe maneh Sutarman wis bisa ngrampungake huruf sing pungkasan. Atine krasa plong lan arlojine wis nuduhake jam 10 bengi. Ora krasa jalaran isih tetep jingleng ngalusake titikan. Dumadakan ing ngarep lawang wis ana prawan ayu ngadeg ngejejer sajak arep njaluk pitulungan. Kula nuwun. Suarane halus banget. Ewa semono meksa gawe kagete Sutarman kang lagi ketungkul nyambut gawe. Loh, sampun dangu menapa? Jumeneng wonten mriku jeng? Pitakone Sutarman kaget banget karo rada merinding. Jalaran wong wis jam 10 bengi kok ana tamu wadon kang ayune uleng-ulengan kaya ngono. Sejatosipun sampun sawetawis. Amargi Mase sajak ketungkul. Anu Mas, menapa kula saged pesen maesan wonten mriki? Kula angkah sageta dados kalih dinten malih. Nyuwun pitulungan sanget Mas. Amargi kula betah enggal saged masang maesan punika benjang emben. Cobi dipun reken rumiyin pinten ongkosipun. Ning nyuwun pangapunten lho Mas. Kula mboten saged nyaosi sak menika. Benjang emben kemawon pindah menawi sampun dados. Kandhane prawan ayu mau karo mesem merak ati. Sutarman kaya-kaya wiwit kesetrum daya asmara kang ora bisa dimangerteni saka ngendi sangkan parane. Rasa wedine ilang. Ganti niat kang gilik arep nandangi pesenan kuwi. Wah, nggih saged jeng. Kaleresan sanget maesan punika sampun rampung. Benjang-enjang saged kula wiwiti pesenanipun. Lajeng maesan menika atas nami sinten nggih? Anu Mas, panjenengan serat mawon ingkang sae. Naminipun Widarti Gunawan. Tilar wulan Juni tanggal 21 tahun kepengker. Mangke menawi sampun dados nyuwun tulung dipun teraken dhateng griya kula nggih. Alamatipun Jalan Ngaglik nomor selangkung.
Ampun nggih Mas. Kula entos saestu lho Benjang. Kondo mangkono mau prawan ayu mau karo pamitan. Sutarman isih panggah kami tenggengen nyawang ayune prawan mau. Nganti ora mudeng jane prawan mau numpak apa. Kayane ya krungu swara mesin motor. Wah, kujur tenan mau. Kok lali takon jenenge prawan mau. Mung diwenehi ngerti alamate tok. Wengi iki uga Sutarman enggal mulih. Sawise rampung anggone ngringkesi palu lan tatah. Dideleh ana lemari lan maesan sing wis dadi disendhekake ana lemari kono. Tekan ngomah atine goreh sarta lagi wae bisa turu sawise jam 1. Dilalah ing sajroning turu Sutarman ngimpi ketemu prawan ayu iku meneh. Prawan ayu iku nuduhake rasa tresnane marang Sutarman kang ora kinira gedene. Runtang-runtung karo Sutarman numpak montor VW Passat kang cukup gaya. Esuke Sutarman tangi terus adus lan geblas menyang omahe Sucipto. Kok kadingaren esuk wis tekan kene meneh. Wingi mulihmu jam pira nganti ora weruh aku? Pitakone Sucipto katon kriyip-kriyip ucek-ucek sithik merga lagi wae tangi turu. Jam 10:30 sayake. Sing wingi wis rampung, Mas. Sing pesen priyayi gadekan kiwa. Lah kuwi apa semende lemari? Kandhane Sutarman karo mlebu omah sarta wiwit nggeret slorogan kanggo nyimpeni prabot kanggo ngukir. Wah, nah iki apik tenan iki. Wis, pokoke angger rajeg kaya ngene. Mesti gethok tular sing padha pesen kene. Saya suwe langganan saya akeh. Tegese rezekine awake dhewe sempulur lan hasilmu ya tambah akeh. Lumayan to, Tar. Kanggo klumpuk-klumpuk olehmu arep mantenan. Ah, wis ana calone apa durung? Komentari Sucipto karo mbedani tilas kancane sekolah kang saiki dadi buruwe. Ah, Mas Cip iki nyek. Prawan ngendi sing gelem karo aku? Allah tur mlarat ora duwe apa-apa. Saya yen ngerti gaweane mung tukang tatah maesan. Kira-kira batur Cina wae ora sudi karo aku. Wangsulane Sutarman karo wiwit cepak-cepak arep ngukir maneh. Aja cilik atimu, Tar. Nyatane wong durung nganti 3 taun wis iso tuku Vespa ngono kok. Saiki wiwit keklumpuk nggo golek omah. Mengko suwe-suwe rak bisa. Loh, apa ana pesenan meneh apa? Kowe kok cepak piranti? Pitakone Sucipto weruh kancane wiwit golek watu marmer lan ngento nulisi. Anu Mas, wingi jam 10 bengi. Maesane Widarti Gunawan, bocah wadon kang tilar donya setahun kepungkur. Anu Mas, iki mengko rak enggal oleh duit. Jare sing wis dadi iki mengko jam 8 arep dijupuk. Wangsulane Sutarman karo wiwit nganggit ukara kang endah kanggo ngrenggani maesane Widarti Gunawan kang nuwuhake osik ing jiwane. Nanging sabisa-bisa dijaga rapet aja nganti kancane sing saiki dadi juragane ngerti. Sucipto mono ora komentar akeh amarga gaweane wis padha ngertine. Amarga wis rutin. Ah, tenan to. Pokoke kowe aja sumelang, Tar. Gaweanmu diregani apik dening sapa wae. Kowe ora bakal nganggur. Angger iki rampung teko liyane. Rak tenan to kandhaku? Sucipto wiwit siap mangkat nyambut gawe menyang kantor agraria. Dene Sutarman iwut dhewe nggarap pesenane prawan ayu wingi bengi. Bendang rampung lan ndang dipasrahake amarga atine selak notol gek enggal bisa ketemu maneh. Gek ya sapa to jenengmu prawan ayu? Lan sapa to sing mbok pesenake maesan kuwi? Tak kira Mbak Yumu.
Lan kowe adine sing kelangan Mbakyu sing ditresnani banjur golek katresnan saka priya. Katon ing sunar mripatmu yen kowe lagi kasepen lan lagi nandang kangen asmara. Enten ana ta diajeng aku enggal ngrampungake pesenanmu. Ora susah, mbok bayar ora apa-apa. Angger aku kelakon entuk katresnanmu kang katon nglangut ing gegambaran mripatmu kang damar kanginan. Mangkono batine Sutarman. Dina iku tekan sore ora leren. Mula jam 7 wis rampung lan niat dieterake sesuk-esuk. Sutarman bengine ngimpi maneh ketemu Prawanayu iku. Rumangsane Prawanayu tambah oleh ngatonake rasa tresnane lan kapercayane marang dheweke. Ing sajroning ngimpen, Sutarman mlaku-mlaku ana taman kang kebak kekembangan maneka warna. Sutarman lungguh jejer caket banget karo prawan mau kang tansah ngatonake sunar bening lan gembira kang katon cetha ing mripate. Ning getune Sutarman ora bisa kandha apa-apa. Cangkeme kaya blangkemen cecedhakan karo Prawanayu kang wis pasrah nedya urip bebarengan karo dheweke. Saka anglere anggone turu nganti karipan. Jam 8 lagi adus banjur gegancangan budal menyang omahe Sucipto kang wis kaselak mlebu kantor. Sutarman jujuk toko lan jupuk maesan didokok ana ngisor sadel Vespane. Ya wis ben senajan rada ndaplang. Saka drenge atine enggal ketemu Prawanayu kang alamate ing Jalan Ngaglik Selawe. Ora kangelan anggone goleki. Dalan mlengkung medun terus notok lawang omah nomor selawe. Sinten niku, Nak? Pitakone wong wadon setengah tuwa mlaku karo ngengakake lawang. Bareng weruh ana tamu enggal mbagekake. Monggo mlebet, Nak. Lenggah rumiyin. Wonten menapa kok sajak wigatos? Pitakone ibu mau. Anu, Bu, dalem adosi putra-putri panjenengan. Jirosipun alamatipun ngriki. Kala wingi putra panjenengan pesen maesan kagem mbakyunipun ingkang asmanipun Widarti Gunawan ingkang tilar tanggal 21 Juni tahun wingi. Lah menika pesenanipun sampun rampung. Pundi, Bu? Larinipun kula badhe kepanggih piyambak menawi kepareng. Ibu kang wis rada tuwa mau mlenggong, ora mudeng lan banjur omong apa anane. Lah kala menapa, Nak? Panjenengan panggih kalian anak kula. Kala mben dalu, Bu. Loh. Anak kula estri menika mung setunggal. Inggih Widarti Gunawan menika. Sampun tilar setahun kepengker kados ingkang dipun serat wonten maesan menika. Lah menika putranipun anak kula. Kandhane ibu mau karo nudingi foto ing box. Sutarman mandeng foto iku kaget. Oh. Lagi menika putra-putri panjenengan ingkang manggihi kula kala mben dalu. Lan amargi kula sampun janji mila lajeng kula rampungaken pas dinten menika. Ibu mau legeg. Tujune banjur omong. Lah menawi mekaten pancen arwahipun anak kula ingkang sawanah Mas kala mben dalu menika. Kula kadidene tiyang sepuhipun ngaturaken panuwun ingkang ageng sanget dumateng panjenengan, Nak. Krungu kaya mangkono mau tanpa kajarap Sutarman njaluk marang ibune Widarti supaya gelem ngeterake dheweke nggawa maesan sing dipesen menyang kuburane. Prayogi monggo, Bu.
Kula dherekaken dhateng kuburipun Dik Widarti. Kita pasang pindah maesan pesenanipun Kang Putra piyambak menika. Mengkono kandhani Sutarman tanpa pamrih kanthi ati tulus lan resik niat tetulung sapa wae, ora mung karo wong urip wae, ning uga karo wong sing wis mati. Sawise masang, ibune Widarti ngaturake panuwun kang gedhe banget sarta kandha. Mugi-mugi nak, saking pitulungan panjenengan lare kula sampun boten kesah-kesah malih, pun tentrem lan boten membo-membo malih kados wingi-wingi.